sembah ngiring ulun kaporobo sang morbengarat kanan mamuju hengwang wilahing awik namastu purnama sidhem awik namastu silat mring jiwang jagat karana sirantandha kawisaning bisana sono sinamunaning kula estu maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katila tulat mring radeng paradya Winursita upama prameng niskara karantadya tumiying jaman Purawa mangya tekap masaning gupita tan murung renggeng melambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang muruing kata segebyar dumadining wayang Purwa wakaning kondoli narik runtuting basa tungeng guna ngemusa rasa yen larasaya karaos pelajari rohang rasa wani uring diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wus rinakop jang carita becik wus gumelar jroning pakliran ya iku sejati amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis kinurbutra ting kamasa sahari ratri hangitri bawana Purwata kentuk sina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedung lantang katumangkar kaya sinarambun kaya japating krempya dado padhang kutu-kutu alang atoga buron wono yang buron toyo dadi branantan mawicalan padhang trawan sinaring sang Hyang Retnawing ngarsa amerbaweni jagat mungguing jagat mitantuk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah
lamun kaeksi ayah hadirat dilato bumi saya dangu semurup Sang Hyang Araka katon sebelah kanan kilir ngabangis mujenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanandu katon ijo ruyu-ruyu mangku kuning kang biru moyo-moyo pucuking gunung Inemolan kendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanatawis dangu seleng kawula dase den larsa upaya buga karep tegal sawahe anglur silur tanop doti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samene ana pirembagan soma rewangi Sang Hyang Araka sesdaing saya inggil sinaring jagat wis katon melok dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samya rebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadani kekuwunging raja ing Dwarawati ing Dwaraka Pringgi garis 100 talantuk kali 1000 jangkep tinegu krana negara ing Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya mbak benawi trampi ombak samudra pinang langkut kang tanpa pagut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung guwa sirong kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran Tirsasana jembar kebekaning pasir kumelaring garis minggir royo-royo karang kidri roe-roe noning klopo bumi subur pasiten mawur sadengah dur landur tangker tumangkar kaweryan dadi gunung-gunung bebanjaran ngrangsang langit lenggak-lenggok lampeng den mijil saking sendang wening tirtani iline pinara para playune tinampi waduk pinendung bendung kinalya angin sawam yang pategalaning nara kesema mokal pangoleng tetane bebasan datan ana bumi sajengka ingkang sela sedaya tinanduran kang murakapi pandhe penari sang gelar pasiban Yaya Rukmi sari kang pinangkup pertiwi wana gungibanging gunung hanggung rinaksa mrih lestari urun tumurun rah tumrah sadya dadi uruk-urukaning lingkungan langgung-langgung lamunta tinaliti sampun samet ing sesanggeman sepen saking tindak sansaya wada winada ananing mung majnamatan daya dinayan sewiji-wiji papan jatining jejibahan kang pinuji teman mawujud panunggaling cipta rasa hambabar karya kenging binasake negari Dwarawati nalika semana lagi manjik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemari pakarta tata Raharja dasar guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusuring panca praja la sinten ta wau ingkang asta pusarane ngadil bangsa negaring Dwarawati menangi Raden ucapna dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nata Prabu Narayana Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggungan jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating ubatara Yaya Sang Hyang Bathara wis langit jawantah binayang bayang sang jaring purap-sorap sari kaos tinggal pebandir sagung kang samya semewa Yaya roping samudra daratan miwatatan katon sang jaring para putra miwah anung-anung tetungguling praja ing Dwarawati nangging sampun marang marak sowan wonten saripun Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna Senopating Dwarawati satringgar borujan giri Sang Raden Harya Setyaki Yori Sang Raden Tambak Yuda Raden Yuyudana Raden Wresniwira Raden Singa Mulanjaya
kocaping manggi sang Raden Setyaki menggaraken pilenggaipun patene garing Ndrawati nggih sang Rekyana Patih Udawa ya sang Kresnengkara kocaping manggi nata Ndrawati menggaraken pisawanipun ingkang putra sadring marang Garuda Raden Samba Raden Wisnubruti Raden Kusuma Kilatmaka kocaping mangke jawi gendera warontek umbul-umbul kekiterangan danu yayah mondo ing mangsa labuh payung megar menti jamur barat ing mangsa katiga tumbah ing ngrangap kaya jati ngaraning mangsa rendeng kocaping mangke nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pisawanipun ingkang putra Nalendra ing Traju Tresna anggiri Sang Nata Prabu Setija Boma Narakasura tidem jinem madyaning pasewakan negaring Ndrawati bebasan datan ana bumi datan ana godho ingkang obah samirana datan lumampah kapiyar sumung saraning pradangga mewah panglik ing waranggana Jiguramun wani pandikan datuk mangiji pandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan emas-emas murub ing langit
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Petang jono miang panjrah manik nara wata obro prabanyo sumirat prabanyo kang sumirat nyaring deca leliwaran lir kilat sisiring dadet wimbo kekondo mrek mingeng katiuping maruta mando separan mangambar kongas niwang sumono mangadiri nuwih ana sasminaning ingsun jagat masisaning Bathara Kakang Patih Udawa ayo ndadekake kaget penggalira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun pijya nang ngarsaning marira Kakang Patih Udawa ya Kakang Kresnengkara banuk-nunduk mriki diwaji sesembahan kula mengayoman kula nrimadya padha prapting delahan Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Bathara Kresna mriki sinuwun mantar sabda tama padukan nimbali dumateng kula ing jawi sanget watos sing manah bebasan pindha noning salombe lanjeneng alun-alun Kumitra Caruk Maras sinuwun nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan jiwaji sembahan kula ya Kakang Patih Udawa
kadipanan nggonira ingsun percaya menungka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara Ndrawati mara diaturna kelawan manjaning sun samendang aja nganti ngarempin Kakang Udawa menawi padukandang bab tata rakiting kaprajan sadotan badhe nguji wani sinuwun para kawula sedaya samya sayeksa kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati ing Dwaraka menawi para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning perang sawanji-wanji praja paduka katempuh ing parang muka tartemtu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun bainuk mriki yo gawe bombong penggalih ingsun kang dadi aturira Kakang Udawa ora pakareng kang utama tindakna selawase urip Rembung sampun paduka dawaken badhe kula cangking nggo jimat nanging dereng sampunipun kula ngaturaken puja pangastu sinuwun ya Kakang Patudawa tak tampa karya bombong penggalih iki ora marayogakna anggonira lungguh ana ngarsaning sun Kakang Patudawa sampun boten nderang payogi sinuwun kadangipun Kakang Dimas Sentyaki ing Garbaruci sawise siadi sowan ana ngarsaning pun Kakang padha Araharja Saksawanira Setyaki nggo namit pasang limantabi dinebihna ing milodoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu wanter sabda padukane bali dumateng kawula ingkang abdi ingkang rayeng Garbaruci iya wilujeng sowan kula tanpa lawas tunggal menapa kalih ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pabukti kula kunjuk Prabu ya pun Kakang tampa siadi ngaturake bekti kelawan panjenenganing sun ora pakaran kang utama tindakna selawase urip Setyaki mriki Prawega sampun dados pangestu paduka ugi badhe kula cangking nggo jimat nggih prayogakna nggonira lungguh sampun boten kirang prayogi anak anungan Nindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa Samba Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka ing marang Garuda sawise sira anak kulup Samba ing marang Garuda ngabyantara ngarsaning pun Rama padha raharja saksawanira nggih Samba non inggih wonten wonten maring dawuh nonamit pasang limantabe para Prabu wanter sabda tama padukan nimbali dumateng kawula ingkang putring marang Garuda pun Samba kepareng wilujeng sowan kula Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putring marang Garuda kula aturi nampi Rama Prabu ya sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana Samba nun inggih kula pundi karya Cundaka Panglingga Murda kula pundi nggon jimat paribe ndayana ing kasantosan Rama Prabu prayogakna nggon mulungguh nun inggih sampun boten mirang prayogi sawise wis padha lungguh prayoga ing jero kedaton ana ing sak madyaning masewakan agung ning negara Ndrawati ora kaya adat sing wis ora kaya adat sabene iki atmajaning sun Nalindra ing Raju Tresna ora adat sabene setija Bama Narakasura sowan ana ngarsaning panjenenganing sun Kakang Patudawa waduh sinuwun kula piyambak mboten mangertos sartanipun mboten badhe saged mangertosi ingkang dados jalaran angger setija menika rawuh wonten ing Praja Ndrawati nanging sameneika kula aturi andangu kewala dumateng angger setija menika Kakang Dawa lungguh sing prayoga nggih sampun boten kirang prayogi anak anungan Nindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap
nanging kababaro dadi pakarti atmajaning suning Praju Tresna Setija Bumana Kasura sawise sira ngabiyantara ngarsaning Sun pun Rama nata ing Ndrawati padha raharja slamet sakswanira nggih Setija Bumana Kasura kula nuwun awit pasang liman tabe tinebih no ing Iloduni dumawah ing tawang-tawang Rama Prabu wantor sabda paduka nimbali dumateng ingkang putra ing Praju Tresna pun Bumana Kasura dinten sakmenika iki kepareng wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ndrawati marang ngersanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng sowan kula kalih sing sambiwala tebih saking Rubeda Rama Prabu ya aku melu bombong iki kabareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra ing Praja Tresna kula aturi nampi Rama Prabu ya ya sira ngaturake bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampan ana mriki bareng pangestu paduka badhe kula cangking nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Setija wonten imbalan cekaoske wae gandeng pun Rama anggone nganakake pasewakan agung iki beda kelawan adat sabene iki gawe kaget penggalihe bapakmu gawe kaget penggalihe pun Rama dene sira kula Setija Bumana Kasura majaning Sun ora kaya adat sabene sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan ana ngersaning pun Ramamu Setija janjane ana wigati apa nganti kowe ngabiyantara ketayan adu-adus iku negara Praja Tresna ngabiyantara ana ngersaning ramamu Sri Bathara Kresna Setija mriki bareng kula badhe matur Rama Prabu ya sowan kula mriku mboten saking dipun utus dening kawula negaring Praja Tresna nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak ya dening kangangka sepisan sowan kula menika tilik dumateng paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna sartanipun kula menika badhe ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk marang ngersanipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna jalaran menika minangka jejeripun anak kula menika kedah ngabekti kelawan tiyang sepuh satanipun kula sampun ugi beto glondrong mengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi saking negaring Praja Tresna kula cawisaken sartanipun kula punjungaken dumateng paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati sampun magrobak-grobak wonten sak jawe kedaton negaring Ndrawati sampun kula cawisaken Rama Prabu malah pun Rama ngaturake panuwun dene Setija anakku uga ngaturake wujuding glondhong mangareng-areng merga janjane wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina ibarate nanging yen to nyumurupi pakartine sarta tumindake anak kuwi mujur kuwi bener lan ora menggok seka dalan sing bener wong tuwa rasane kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan piye ya matur nuwun nggih Setija nggih dene ingkang dados angka kalih wigatos kula sepisan sowan kula menika badhe ngrembak babagan tata rakiting kaprajan negaring Praja Tresna Rama Prabu lho negaramu ya gene apa ana perkara iki mesti kemawon wonten lho perkarane apa matur kelawan pun Rama mengko bapakmu sing bakal mungkasi iki kepareng matur ya menawa diake matura sampun wonten tigang condro menika negaring Praja Tresna menika kadhe dening Ketaman Pagebluk sartanipun para kawuling Praja Tresna menika nampi bebendu rumaosi kula Rama Prabu nampa Pagebluk iki jalaran sampun wonten tigang condro menika kawontenan negaring Praja Tresna beneh lawan aden ingkang sampun para kawula samya nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung wontenipun namung cecungrahan wontenipun menika namung don padudon sami boten rukun
sartanipun kawuling Karang Pradisan mriku kathah ingkang enjang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjang kapraloyo menika kathah sanget para kawuling Karang Pradisan mila sawanipun ingkang putra ing Praja Tresna menika Rama Prabu walih-walih menapa gandeng kula menika sampun bingung-bingung kenganglangan badhe kados pundi anggen kula badhe damel srana tentreming praja ing Praja Tresna sartanipun waluyanipun para kawuling Praja Tresna ingkang kawontenanipun morat parit duh Rama Prabu kula menika sampun ngrawuhaken Brahmana sewu Sugata kinarya nambak bebendu ingkang tumanduk wonten ing praja ing Praja Tresna sartanipun kula menika ugi sampun semedi maning suci sesemek ron raja mula bebantal bat boto sarimbat nanging boten wonten setunggal kemawon syarat srana ingkang sampun kula lampahi lajeng saged damel srana waluya nirmala temajati jati tempahing muli negaring Praja Tresna Rama Prabu Sri Bathara Kresna andrah kang puspita arum kasiliring samirana amri sakar kadung ngas kandanya maweraras artaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat Bumanara Kasura iki wonten timbalan gawe kaget sing dadi aturmu yen to kowe matur negara ing Praja Tresna ketaman pagebluk utawa ketaman bebendu iki sepisan janjane bebendu kuwi iso mbok tambak dhewe nanging uga akeh syarat srana sing bisa dilakoni kanggo srana nremake praja iki menapa kemawon Prabu sepisan kowe kudu iso ngemong marang para kawula ing Praja Tresna jalaran pambegane kawula pambegane saben titah kuwi beda-beda kowe ngerti gegaraning Nalendra ya kowe kudu bisa ngemong marang pambegane para kawula angka loro para kawula aja duweni tumindak dur angkara durga murka durga ngangsangka nanging para kawula kudu duweni watak ingkang tansah ikhlas lahir batin duweni ati ingkang ayem-ayem tata titi tentrem kuwi kabeh bisa kelakon yen to setijo anakku dhewe sing minangka ratu minangka Nalendra yen to wis bisa kelakon anggone ngemong para kawula mriki menawi mekaten kula kinten ingkang putra mboten badhe awel sartanipun mboten badhe kawratan Rama Prabu lha iya banjur antaraning pengarep lan kawula kuwi kudu tansah gatekake tegese kahanane para kawula ing Karang Pradisan kepiye wae kuwi kudu tansah digatekake ya ora ketang sethithik ora ketan akeh sedhela suwe kowe kudu tilik marang karaharjaning para kawula ing Karang Pradisan utamane para kawula ning
kutha Sedijo iki. Lan sing pungkasan nek to pancen kowe kepingin negaramu utawa Projeng Traju Tresna iki walaya nirmala temah jati temah mulya sartane para kawula bisa ayem tata titi tentrem. Setijo anakku Nalendra Traju Tresna kudu bisa nggayuh wujuding ya kuwi kanugrahan kang winastan Wahyu Manik Imandaya ya Tlutuh Kumarasari Bumana Kasura sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sapa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging lerwu sing duka cipta berebudi mandana raras aduh Rong Prabu matur sembah pun sanget kula sampun nampi dawuh ingkang tetela lan ingkang cetha babakan syarat srana waluyaning Projeng Traju Tresna inggih niku kedah anggayuh kanugrahan ingkang winastan Wahyu Manik Imandaya inggih Tlutuh Kumarasari ya mula rasa suwe-suwe kanggo nambak bebendu ana ing negaramu kowe budhal menyang pertapan Korinawa ana ing telenging alas Tik Brasara pertapan Korinawa ya mancen bener Korinawa ya kuwi papan pilenggahing Begawan Sukmaningrat iki kuwi mapane ana ing telenging alas Tik Brasara iki para Prabu menawi sampun tetela ingkang dados dawuh paduka kados mekaten sakmenika kula badhe nyuwun pamit kemawon bidhal madring alas Tik Brasara madosi pertapan Korinawa sataripun sowan kabiyantara marang sanipun Sang Begawan Sukmaningrat Aminta wujudipun Wahyu Manik Imandaya yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik mriki nyuwun pamit padal wasilan pangestu paduka kula suwun Rama Prabu ati-ati nggih Sedijo. Samya paripun ingkang sami embal wacana bocah ing manggi sak pengkeripun Nalendra Traju Tresna Sang Prabu Setijo Bumana Kasura ketingal ana ing geger Jawi kawontenan ing Ndrawati mratelaken wonten daya ingkang sowan bocah ing manggi ananging bisawanipun utusan saking negari Ngastina Sang Toba Begawan Durna Mewah Sang Rikana Patih Harya singkang mantun migyah majaning Datulaya Raja Negari Ndrawati.
sinung mati jagat kinari emong mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra ganggang prawita denjeng-denjengan Dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun ndak kirana Nalendra ingkang ngabiyantara rawuh nengresaning sun nanging iki ora pangling rawuhe Bapa Durna karo Paman Harya Sengkuni ing Plasa Jenar karo Paman Durna ing Sukalima. Nah iya nun sewu kula disiki kok ya senane ora. Nggih. Kula aturi andangu kewala sinuwun. Sebab nek kula sing dangu kula mboten saged lajeng ngurusi HP anyar kula. Apa iya Kak? Leh kula gering. Kuwi oleh wong sing do niliki gundule sampeyan. Niku hasile adol kelir kalian gayoripun. Wow. Wedhus Bapa Durna, Bapa Durning Sukalima, Bapa Kumbayana sarwa paduka ing Praja Indrawati dinten sakmenika ingkang putra Indrawati ngaturaken asung pasegan manakrami mugi tansah kunjuk marang arsa paduka Bapa Durna ing Sukalima. Bapa Durna. Astaka swala swaro gembol sela bertapa. Sumorante hawala. Nun inggih nggih anak Prabu Indrawati. Parang pangestu paduka anggen kula sowan ngabiyanten marsanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten ing Praja Indrawati dinten sakmenika wilujeng sowan kula widodane sekala tanpa alangan setunggal menapa-napa tebih saking rupi kemareng ingkang papa sampun kemareng mingkah maten Gatulaya. Kula nyuwun pangapunten Gerit, nyuwun pangapunten. Inggih. Ing menapa paduka kados ngaten. Jalaran para kawula menika samya kaget. Sareng kula menika mingkah maten Gatulaya. Inggih, Bapak. Nggih. Awit parfum kula ingkang wangi menika. Semprotan rambut kok ya dienggo minyak anawak. Sing penting wangi kok ya disuni. Ora ya ngono. Iya. Pareng pangestu paduka asmadak kami badhe paduka anak Prabu Indrawati. Sampun ingkang Bapa tampi karya Bapa sing bali mboten langkung ingkang Bapa ugi ngaturaken salah tak wegasun. Sing bener to, Kang. Hah? Salam taklim. Salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima Baya ketansah kunjuk marang ngarsa paduka anak Prabu Indrawati. Ninggih Bapa kula tampi karya bombong rasing galih. Iya. Mboten langkung kasengit sakmenika ingkang langkung prayogi. Nggih sampun mboten kirang kepenak. Paman Harya ing wonten timbalan. Wilujeng rawipun. Inggih wilujeng bakti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Durna wilujeng. Setyaki. Iki. Panjenengan kowe sopan karo aku. Tiyang sopan niku mboten empan papan. Tiyang sopan niku kedah nglenggahi minangka derajat mewah yuswanipun. Oh ya, panjenengan derajatipun Brahmana kula menika Senopati. Kula kedah ngabekti kelawan panjenengan. Oh ya apik, syukur nek wis sadar ya apik. Bekti kula kunjuk. Tenan niku ora masang walat. Mboten.
Nggih, anu kok nggih ta. Ya, Setyaki tak tampa pangestu tampanono. Nggih. Kula pundi go jimat paripe ndaena ning kasatusan. Bapa Durna, Wonten timbalan nggih. sareng kula nampi rawuh ngandika damel kaget. Sotanipun manipun ingkang putring Ndrawati. Krana kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan. Nggih. Menawi alip san gandhik sak kembarake penutusan Ayaka Praja ing Ngastina. Nggih. Nanging ing menapa paduka rawuh ngabiyantara wonten ngersanipun ingkang putring Ndrawati. Astunipun menika ngaten, Nger. Sepisan sowan kula menika tilik marang Karajan Paduka. Anak Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati. Inggih, matur sembah nuwun. Nggih. Dungkap angka 3. Angka kalih. Angka kalih. Urung 3. Urung. 3 sing metu e. Tuwasan tak tuku. Kalih. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak sowan kula dipitutur jeneng Anak Prabu Duryudana sebab wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken dumateng Paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu Bapak panjenengan menika ngendika menapa? Waduh, wis lali kok ya. Asa kon baleni Kula aturi arep dilomboke mawon. Desuli. Nun. Iki jam anyar apa lawas? Lawas kok. Nek ngono entuk kundemung bakal lomba. Iki anyar Jokang. Iki anyar. Wong tuwa saudara. Iki pasti makan usut digajak-jakan. Sowan kula menika dipun utus ning Anak Prabu Duryudana ingkang wigatos sepados kula menika ngabiyantara sowan wonten kersanipun Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang wigatos kula menika badhe nyuwun ngampil pusaka negeri Ndrawati sebab sampun wonten Tikang Candra menika negari Ngastina ketaman begebluk. Tumanduk wonten Praja Ngastina. Para kawula esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloyo menika kathah sanget wonten kawonten negari Ngastina. Para kawula samya nungsang piyang numbuk pentus ngudel bingung wonten ing pundi-pundi terjadi baku tembak. Baku hantam lan sak piturutipun. Mila sowan kula menika sareng Anak Prabu Duryudana nenepi teteki marang ngersaning Dat Kamur Wengdat. Sesemeron Racamala bebantal boto bataku. Bebantal boto Sarimbak. Nggih bebantal boto Sarimbak. Nampi wangsit saking ngersaning Dat Kamur Wengdat saking para Jawata. Bilih negari Ngastina menika saged maluya nirmala temaih jati-jati maing mulya. Waton sagedipun seranane nggih menika kagem tumbal wujudipun Kaca Paesan. Lah mila gandeng Kaca Paesan menika ingkang kagungan namung Paduka Anak Prabu Ndrawati. Mila wale-wale menapa ingkang Bapak ing sakalima menika namung badhe nyuwun ngampil wujudipun Kaca Paesan. Samangke badhe kawula aturaken marang ngersanipun Anak Prabu Duryudana nggih. Nalindra mbek marang sing sang katri kumulung. Katri kumulung nang rompek ing badya Kurada Kura. Kurada Kura rek kiri-kiri. Oh. Paman Durna. Iya wonten timbalan. Kula nuwun sewu, pusaka kula menika sak menika sampun mboten kula cepeng. Waduh. Kaca Paesan nggih mboten? Mboten. Pusaka kula menika sampun kula warisaken dumateng para nayaka Praja Ndrawati miwah anak kula. Waduh. Piye Dik Cuni? Ya wis sembuh. Kenek gawe ya syukur ora entuk gawe ya mulih Kang. Senjata cakra menika kula paringaken dening anak kula Samba Wisnubrata. Lajeng Kembang Wijaya Kusuma menika kula paringaken dumateng Kakang Patih Udawa. Lajeng Kaca Paesan. Lah Kaca Paesan menika dipun beta dening Setyaki. Mila kersa mboten kersa gandeng kula sampun mboten nyepeng kula pun mboten beta. Panjenengan menika kedah nyuwun kalih Setyaki. Aduh. Waduh. Waduh, mumet aku. Wis ra dijaluk wae kan, gelem ora gelem. Nek aku bocok ndasku. Ora wis.
Setyaki wis apik, wis apik, wis apik. Lah nggih kula nyuwun tulung sewados-wados ingkang nyuwunaken ngambil dumateng Setyaki. Panjenengan kang kedah tetarusan piyambak kalian Setyaki. Monggo, monggo. Setyaki mboten Pak. Maju iki Paman Durna arep njilih wujuding kaca paesan niki wis paken dawuh Gusti Prabu. Durna panalinganira lumacaring ratri linenggak cangganira kapisanan aneng merang Brantayuda Setyaki iki Paman Durna badhe wonten kersa menapa iki ngene ya sing gedhe pangapuramu sadurunge gandeng arawuhe Pamanmu Durna iki mbutuhke karo ya kuwi wujuding kaca mata kaca paesan ning gandeng anak Prabu Ndarawati wis ora nyepeng utawa wis ora nuwun sewu ora nggawa wujuding kaca paesan lah ngendikan anak Prabu Ndarawati sing gawa kowe mula aku njaluk tulung aku arep jilih kaca paesan kepiye mbok wenehke apa ora badhe nyuwun wujudipun kaca paesan badhe dipun ginakaken menapa arep tak engko serana tentreming praja Ngastina Praja Ngastina kenging menapa ketaman pagebluk mangka bisa ning Malaya Nirmala Temajati Mah Mulya lamun ta disaranani ya kuwi wujude kaca paesan lah gandeng sing gawa saiki kowe aku tak nyilih sedhela ngomongko nek wis rampung kaca paesan bakal tak balake kepiye Setyaki mbok wenehke apa ora kula menika mboten mbet iki anu kula nggih kula beto kaca paesan kula beto tenan to nggih ning nuwun sewu nek atur kula miturut kula njilih mongko kula alih jenengan niku teng jero pasewakan kok cara kula kok saru njur kepiye transaksine kepiye apa COD nang ngendi wis ayo ta kula aturi nenggo kemawon ring sak jawining kedaton negaring Durwati oh ya ngono nggih ning tenan lho Setyaki nggih napa kula menika nate gara ora kok kowe iki bagus sakliyane kowe bagus kowe ora tau ngapusi nggih wis aku tak metu tak enteni sak jabaning kedaton negaring Durwati nganti iki mengko pasewakan negara Ndrawati bubar iki pun kula aturi nenggo wonten ing jawi kemawon anak Prabu Ndrawati wonten timbalan Bapak Durna kula badhe pental jawi kula badhe ngentosi kalian Setyaki kula menika samangke sabibaripun pasewakan badhe melakukan transaksi kalian Setyaki nggih kasumanggaken ngatos-atos surtiti ngati-ati oh nggih biar nyuwun pamit nggih anak Prabu Ndrawati
Santiaki wonten timbalan. Kowe iki nek di jawel kok sok ora tanggap kok. Lho. Kula menika kaget bareng kula dijiwit kalih panjenengan kula nembe met Purwodoksina. Nek Durna niku janjane ming ajeng nyilih kaca paisan menika. Badhe dipun damel srana ringking Praja Ndrawati. Lah lak iya. Mula ket mau aku wis ngedepi karo kowe. Kula kinten nek panjenengan Kelilipan matamu. kok kasar ngoten. Ana wong wis cetha aku ki sekongkol karo kowe. Oh, ngaten. Iya. Ning kok kowe ora mudeng, kowe ora tanggap, ora dijiwit ora. Jelaran kula piyambak menika jan angel peka. Angel peka roh dit kok. Nomor 1. Ora misuwe engko. Nek Kurawa. Kowe lah dalah. Kowe diapusi nek sing nggawa kowe kok kowe iki ya ora. Njon pangapunten kok, Pak. Heeh. Aja tok pindho-pindho meneh ben ora kasek. Tak ngaten. Heeh. Gandeng kaya wis purna jejibahan ana ing pasewakan dina iki. Tumuli Kakang Pati Udawa, Wonten timbalan sinuwun. budal kang padha sebo jeneng Sunedya Kundra Ngedaton. Nuntun istaken dawuh maring nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Ya iki. Purna gatining panangkilan. Arsa Sang Nata Kundra Ngedaton jeluk saking dampar solo kinapit gambaran gading. Kada gesangjaring Puremban jadi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil pacaring Prabun. Kawijian saking mandur tindak nyosang Sri Naranata lamun katinon saking Mandra yoga tansah santi kamulyane.